Ya bungae bareng delok timun mas wis gedhe bareng susah aku nek delok anakku wis ketok rupane mosok timun mas iki gak ngenger karo aku apa maneh nek kadurinan nglengkeng aku tansah senenggal aku delok anakku timun mas iki ya muga-muga ae timun mas bisa slamet do awakmu nganti besok Dolin dan wis kesang mulai tak pijeti nak golekane nang bidele nek kesel karo panggonku kaya mian karo bogel yo ketang ae emong timun mas sabang yo tlaten ya yo pira-pira duduk sanak duduk kadang mian karo bogel seneng bisa dipik anak si timun ya muga-muga ae mian Suwantene si timun mas nggih kula panjenengan. Mbah kula lan mirengaken suwantene timun mas kados didodhok manah kula. Kula malih enget sing boten boten. Lah ya nggih. Kaya awakmu termasuk wong liyane jan iso ngomong kaya nggih. Rasane atiku luwih saka awakmu bogel. Pinawengitan ora bisa turu gak ngolu mangan gak ngolu. Mikir anakku timun mas nasibe besok ya apa akhir anakku timun. Monggo sami-sami pendonga mumpun ngantos timun mas niki mulai alit ngantos ageng ngantos sepuh mboten nemoni alangan setunggal menapa. Ya muga-muga timun mas. Ya apa sih Yung sampean kok nangis saya aku sih gak nakal yo. Aku gak nangis kok nak. Sapa dolen teko ndi asin? Aku mau dolen teko kali karo Pak Bogel karo Pak Mian. Aku mangket cek, Mbah. Ojo kecek nak, engko marakno kotor kabeh pakaianmu iki ngono. Aku mau nunggang kebo yo. Yang apa wedok-wedok katik unggah kebo Dikongkon Pak barang. Bogel mang terus ditekon es Pak Mian ya Pak Mian Apa ya sigel wong arek wedok kok nunggang kebo iki lho, Gel. Mumpun kula paido kok Bogel. Pegel niku napa Den Ayu lah. Mian kula kengken ngentosi gendong mboten purun. Ya gentenan ngono. Nggih sampun saking Bogel ki ambek kok sing lepat. Timun Mas. Iya yo. Aku nek ndelok awakmu iki, Nduk. Tansah semendal aku, Nak. Apa maneh awakmu wis ketok rupane wis muncul putri kaya ngene. Tansah wis susah biyong sing kaya aku, Ger. Apa sulit katik nangis aku ora wis susah biyong. Ora soal timun mas nakal karo biyong lan karo Pak Mian masa si timun mas besok ora bisa kumpul karo aku sing iku sing tak pikirno Bogel. Den Ayu kok ngatos panjenengan mular kados ngatos Den Ayu. Menawi panjenengan mular mana kula tambah glonto-lonto. Kula malah nggak mular. Obet. Kamu iki aja kembeng-kembeng Bogel. Enggak kembeng yo. Aku wis tak empet-empet ya gak nangis dadane kok nangismu sak dalan-dalan. Lah sapa sing gak melas aku lek ngrungokno tangise Den Ayu. Saiki ngene ae lho. Iya. Timun Mas iki ya. Heeh. Lah wis wayahe diwasa ta. Iya. Nek sampe iku sapa kaki buta ijo iku mrene. Iya. Tak dadanane. Wani temen ah. Lha apane? Ya, Cancut syukur. tali wondo. Ya syukur lek kon wani Mi ya. Mm-mm. Muga-muga
Timun Mas, Lah. kene dingengeri besok nek awak dhewe wis tuwa. Lah niku Ya. apa? Timun Mas. Bisa yo. Rini ana tak critani sedih lho kene. Ono apa sih yo? Ngerteni sena anane aku nangis saiki gak nangisi sapa-sapa ya nangisi awakmu ngono. Dur sing ditangis iki koyo ngopo sih? Ngene nak critane biyung karo awakmu iki. Biyung biyen nak rondo nganti saiki sena. Iya. Nganti tak rewangi ngerdaten, tak rewangi poso, tak rewangi betah luwe, betah melek. Aku duwe kepinginan utawa duwe kekarepan ngono. Dur kekarepan sing koyo ngopo to yo? Nah, terus kekarepku ki ngene Nona, aku ki rondo gak duwe anak. Bener donya akeh tapi donya ora melu duwe termasuk donya iku lak donya ampiran. Sebab wong urip yen ora duwe gendolan utawa gecok anak-anak besok ngenger sapa nyane sepura ngenger anak kaya awakmu. Lho sak mestine ngenger karo aku sih yo. Terus critane ngene nak, terus banjur ngono iku wis tak rewangi poso, terus-terusan tak rewangi ngerdaten. Terus ngono aku turus terus oleh wisik ngono lho nggih. Dur koyo ngopo yo? Terus aku krungu tembung rawat-rawat omonge wong liwat dalan yo nak. Terus ana sing kek wisik karo aku, mbok rondo ndadapan, mbok menawa kepingin duwe turun utawa kepingin duwe anak. Budhalo menyang gua Gunung Butak ngidul ngulon parane. Ing kono kaki buta ijo iso nulungi sapa sing duwe kepinginan lan duwe kekarepan, pokoke tujuane apik ngono nggih. Lah terus wis tak budhali nganti aku petuk karo kaki buta ijo ngono lho nggih. Dur koyo ngopo ya nek kepethuk karo kaki buta ijo. Terus kepethuk karo kaki buta ijo, terus kaki buta ijo wis ngerteni sak jerone winara, ngerteni yen aku kepingin duwe anak. Ning nyatane bisa kaleksanan aku duwe anak nggih. Terus kaki buta ijo duwe penjaluk. Mbok menawa aku keturutan duwe anak lanang termasuk aku sing duwe. Yen anak wedok kaya awakmu termasuk aku ora melok duwe bakal dadi tanda tolong kaki buta ijo. Kaki buta ijo. Aku mau sapa jo? Iku temen masih tak mikir soal temen mas soal kepisahan karo aku. Sapa sing ora sumedhan temen mas yen delok awakku wis ketok kupane. Kaki buta ijo. Sesak mesti awakmu pancen anak sampeyan. Nek wis tak anggap kaya rohku dhewe tak rewangi lara-lara tak rewangi belopati. Sampe aku kepingin duwe anak kaya awakmu. Gak pian-pian aku dipatahkan kaya kaki buta ijo. Aku harus kantor gede yo sampai dipatah kaki buta ijo. Sapa iku kan sanggawe susahku. Kan sanggawe purune awake biyong sing kaya aku sebab pikirno Ora kaya apa lek wis kantor gede kaya ngene iki yo. telepon mas. Wis ora dibaya apa nggih kadang sing arep nglakon. Yo muga wae telepon mas. Kaki buta yo cocok ati nyanyi karo yo muga kaki buta ijo nyuwun alangan aja nganti naga tolo mongso karo temun. Dua piyo. Ya ngger mosok budhe wong tuwa kaya aku. Najan awakmu arep ditadhatala mangsa karo kaki buta ijo. Wis tak rewangi melek 44 dina lawase. Ning kono aku oleh wisik ngger. Kaya ngopo to yo? Terus aku oleh wisik ngene teko karo dewa ya ngger yo. Temun mas bisa slamet. Ora nganti ditadhatala mangsa karo kaki buta ijo. Ning kudu semingkir teko rumah tangga kene kudu pepisahan karo aku ngono. Piyo? Yen wis aku perpisahan karo piyo aku ora bakal lali karo piyo. Mas Sampeyan yo. aku tak sabar karo sliramu. Pancen anak iki napa katelane atiku. Sapa wae sing ora semendal den mas antarane bujung anak siji kanthi wis ketok rapane nggih. Wis ora dadi ngopo nggih najan awak arep perpisahan karo
Dua wong tuwa sing kaya aku, Ger. Jajal tanginya Timun Mas. Aku bakal kirene sak ngopo karo Ngene Timun Mas. Wis aja nangis to, Ger. Semoga Ger biyung jae bunga. Jajal semoga Ger. Timun Mas wis bisa mensem aku ya mensem karo Timun Mas, Ger. aku anake biyung. Iya. Iki Ger tak sangoni bungkusan 3 perkara iki tampanono ya, Ger. Sadurunge aku budal aku takon karo biyung. Takon apa, Ger? Aku disangone biyung telung marno tatahe arupa apa ya? Iya wis pantes nek awakmu takon. Sing nomor 1 kuwi wiji timun, sing nomor 2 iku arupa biting, sing nomor 3 iku uyah ya nak ya. Kira kaya ngopo to yo kasiate yo. Ngene ya Ger sing nomor 1 ku timun ku mbok menawa awakmu nemu alangan siratna ya nak ya. Iya. Mbok menawa kaki buta ijo isih arep ngalapati karo awakmu arep nadah talomangsa karo awakmu sawatno barang kang nomor 2 arupa biting iku ya nak ya. Aja nganti lali ya nak. Iya. Mbok menawa kon sawat arupa biting buta ijo sik tetep arep nadah talomangsa iku. Siratna uyah kang nomor 3 bakal selamat ya. Kula kalih mbikan sing ngatasi kaki buta ijo niki. Awakmu sing ngatasi. Kaki buta ijo? Iya, Kang. Tekamu mrene perlu apa kaki? Aku teko rene iki perlu nagih potang nagih janji, Kang. Kowe bakale nadah talomangsa karo si Timun Mas. Iya. Oh, kaleh. Lho, Gak oleh. Gak oleh kene opo wong iku wis teko perjanjiane Bibi Rondo. Senajan wis tekok perjanjiane Bibi Rondo, tapi Iya. Timun Mas wis gak ono omah kene. Wela. Gak ono omah. Iya, gak ono. Wah, yang di Timun Mas. Tak usir tekok kene tak kokon minggat supaya gak kok pangan. Wela Bibi Rondo, Bibi. Ono paran kaki buta ijo. Iki wis teko titi mangsane nek aku bakal nadah talomangsa Timun Mas. Pancen ya wis waktune dina iki Iya. lan wulan iki kaki buta ijo arep nadah talomangsa karo Timun Mas. Iya. Sing sayang kaki buta ijo. Wah. Timun Mas wis rupa maja putri wis prawan gedhe kaya 15 tahun. iya kaki buta ijo. Ning sayange kaki buta ijo kok ya telat entuke mrene. Lan arepe nadah talomangsa karo Timun Mas wis kliwat. Nganti Timun Mas saiki wis ora ana omah kene wis sumingkir teko rumah tangga kene kaki buta ijo. Dadi Timun Mas iku wis gak ono. Wis ora ana omah kaki buta ijo. Lah nek ngono riko lak bejo aku. Aku ora kok mbejok karo kaki buta ijo ning aku ngomong sak temene kaki buta ijo. Wah, dang diparani Timun Mas. Parane Timun Mas saiki ngedul ngetan. Opo riko gak bejo? Aku ora nganggo goro, ora nganggo Wah, sesep karo kaki nek buta sampe ijo. tak doleki gak ono balik tak rimah. Aku Bibi nyumanggakno Rondo. kaki buta ijo. Wis aja kesuwane enggal Wah, budal ana tak tututono Timun Mas doleki kaki buta ijo. Timun Timun Mas. Wah, iki Timun Ojo melayu Timun Mas. Wis teko titi bangsane
Yen terus mawari lantang parpen ada tolomongso marang aku. Wis Ora bakal gelem kok tanda tolomongso. Kowe kudu bali saka ngarepku ya Kaki ya. besok ora gelem, saiki ora gelem. Kaki buta ijo. Dan aku mau bakal apa kowe kaki buta ijo. Timunmu. Gelem tak tanda tolomongso. Kaki. Aduh, timun. Wah. Diktoyo masa timun mas. Tak nyongko iki bang tatap ono cuklit timun sampe kewa. Lale guru gak perlu aku dari timun mas. Tak pangan timun iki di sifatu enak ini timun iki. Aduh, segeri. Wah, ini gak iso aku nada tolong mojo timun. Wah, timun bos Melayu yang peti di gua. Tak ada tolong mojo.
bisa ngenekake karo aku Kaki Buta Ijo. Wah, tanda tolongmu. Mundur saka kene. Yen ora bakal mundur ten cilaka Kaki Buta Ijo. Kaki Buta Ijo. Yo lo paran. Sampeyan ada tolong mensa karo aku Kaki. Pancen tak tanda tolongmu. Kaki Buta Ijo kena berber marang aku. Apa tak tamake ngarupa bintang iki rupa apa Kaki Buta Ijo. Aduh. Liwat ya ayo melayu dan petiti gunung dan lara di rumah. Wah kau tak tanda perlu. Kaki Buta Ijo kowe tak serung karo barongan sakmono gedene. Oh